kadung sayang wis kadung berjuang ati wis nyaman rasito pepojoan satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu apa sanggane wong tuwa ra maringi kok koyo ngene nasib sing tak rasakne ngopo awak dhewe yen kepedho yen akhire ati iki sing diremong kabeh kuwi ora sing tak jeneng jare wong tuamu otone ora kathok loro kaya dipateni nanging ora mati yo Gusti paring kuat ati satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu apot sanggane wong tuwa ra maringke kok koyo ngene nasib sing tak rasake awak dhewe yen kepedho yen akhire ati iki sing diremong Wayo kabeh kuwi ora sing tak jeneng jare wong tuamu otone ora kathok lara kaya dipateni nanging ora mati duh Gusti paring kuat ati terima kasih matur suwun sukses selalu buat bosku semuanya. Satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu apot sanggane wong tuwa ra maringke kok koyo ngene nasib sing tak rasake terima kasih ngopo awak dhewe kepedho yen akhire ati iki sing diremong
Matur suwun bos. Terima kasih. Matur suwun. Satuan ku telu, satuan ku wolu, careo tuamu diitung rakatamu. Apa sanggane wong ora maringke, kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Matur suwun. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Yo Gusti paringi kuat ati. Yo Gusti paringi kuat ati. Matur suwun, terima kasih suwun. bosku dari keluarga besar tuan rumah yang saya hormati semuanya, matur sebanun.